Panggan catur netra ing bopeng saka lima. Iki bapak aja nganuraken jangga nelingaken Karna. Mastuti sabda Tama Paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Yayi. Mboten benten ngatur panganggenipun Paman Narita tuwin Bapa Durna. Mboten wonten ingkang kuwantu-wantu namung sabda Tama Paduka Yayi Prabu. Badhe wonten pirembagan menapa madaning Gatulaya. Kepareng kula cumadun dawuh midhangetaken kekira sabda pangandika Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Loro rawuh ingkang Driya Lirwang Candra Tata satu limot nabiataning puji Birbagan ingkang sampun melampah wonten Negari Ngastina. Pendak-pendak kula ngawontenaken kasiwakan ingkang bener raratan ingkang sampun boten sanes kejawi namung perkawis kadang kula para Pandhawa. Teka tasih dipun rembak rai-rai paduka para Pandhawa apan menika ingkang tansah damel golek parangaipun manahipun ingkang putra Ngastina. Prasaja limawon Nadyan tiyang sajagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami tulasing sang Begawan Wiyasa ing Sabtuwarga. Monggo ing sanul badhe mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru monggo ing cangklan. Kula boten saged badhe gesang kepenak, kula boten badhe saged gesang ayem tentrem manah kula. Raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali atur kula sekawit, kula boten badhe saged tentrem, kula boten badhe saged ayem miwah, kula boten saged jenak anggen kula menyang kamukten Negari Ngastina. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang, menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, tasih cetha penyawangipun tumrap jagat menika. Pripun aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajak kados pundi sirnanipun para Pandhawa. Paman pirsa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang lan muruma Pandhawa badhe ngucik ke Prabu Negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng Prabu Negari Ngastina, tan muruma Ngastina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Upami mekaten, upami kelampah mekaten ingkang badhe kababar lajeng kula sakadang sak mangke kados pundi kawontenanipun.
Narendra Ngastina sakadang kadian soto kula 100 cacahipun namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra Ngastina Duryudana anggen kula ngadhambar negari Ngastina menika boten badhe lono boten badhe ayem tur boten badhe tentrem menawi Pandhawa dereng atang-atang dados kathah mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget dinten sakmangke kula nyuwun pratingalipun para sepuh para lenggah kawarma samangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun supados ing garing galo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapteng Delahan bebasanipun sampun katelasan pamanggih ingkang bapa ing kepatihan wangsul wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa supados Pandhawa menika pejah supados Pandhawa menika boten lono gesang wonten ing jagat namung nuwun sewu panjenengan prisa piyambak wangsul wangsul srana karti sampe kula tindakaken mugi cabar gagar wigar tanantu karya mana saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan kula menika gumun setahun jenggelem serendhep ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Ubatara panjenenganipun anak Prabu Sakura menika ugi titahing Gusti Pandhawa menika ugi titahing ingkang karya jagat nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit Pandhawa menika dipun jangka kacintranganipun boten nate kelampahan langkung-langkung dipun jompo pejahipun malah wangsul wangsul kelampah pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna nanging malah wangsul wangsul pikantuk kanugrahan lho menika lho nggih kula nuwun sewu bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika bilenging saking menika nggih Blakasuta blakotan terus terang menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon kula sampun ketelasan ngakal kula sampun ketelasan pamanggih ewadene sakmangke menawi paduka badhe dangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepah bapakipun kados pundi nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kaliyan para Pandhawa wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur ingkang bapa tansah srawung kaliyan para sata Kurawa malah paduka prisa piyambak kula mboten nate matuk kula mboten nate rujuk tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kaliyan para Pandhawa menika lho nggih mila menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakal sampun boten saged ngulir budi ngasah kadiwasan atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa namung kula nuwun sewu wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lan trep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kaliyan para Pandhawa malah kula nuwun sewu mbok menawi sampun saged mangertosi jawi lan rebeting para Pandhawa sinten menika mboten sanes kejawi namung Kakang Prembandurna menawi mila mlayu paduka badhe andangu babagan pejahipun para Pandhawa monggo kula trindangu Kakang Prembandurna mbok menawi saged atur waluyan babagan karti sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi Buduna wonten dawuh nggih nyambut dhateng dalipun Paman Haryo Sembuni mulai dipun ngendikaken Paman Poso Jenar menika saking ketanganipun ingkang putra leres leresipun dasaripun menapa Bawadurna menika tansah campur kaliyan para Pandhawa Bawadurna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawadurna kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah aritipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika Bapa Prembandurna Kandang kudu selalu kewel.
Sumarante horelah Dipate pripun matur nuwun nggih punisa goleke kaliyan wong tuwa nggih Kakang Dina mengki gak sampeyan mboten mikir enten pasilakan oke matur nuwun leres sewu Ger leres kula menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa niku semanten dipun titipaken ing Bapak Sukalima kaliyan Kang Rama inggih menika Sinuwun Prabu Dastarata supados kula rentah babakan ilmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendak jina menter tinumbak bengkung sedut putung mila mboten aneh rai paduka paring dawuh bahwa dono panjenengan ingkang tansah caket kaliyan para Pandhawa menika leres ya jer Pandhawa menika siswa kula menika muridipun kula menika gurunipun para Pandhawa inggih mila bahwa dono kedahipun mangertos babagan keringgihanipun para Pandhawa nuwun sewu Ger Prawi bakring yang mereka kula ngertos, namun buat sabu, kula mboten saged ngaturaken dasaripun menapa. Kula menika guru. Cara dosaipun guru menika saged dipun gugu lan ditiru. Turta guru menika dados tiyang sekolahipun siswa, rai mapan wonten ing pamulangan. Ya, Pandhawa menika pendak-pendak laksowan wonten ing Sukalima, tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, semanten ugi para sata Kurawa. Menika menawi wonten ing pamulangan Sukalima, ugi kula rengkuh kados dene anak kula piyambak. Kalih kalipun menika mboten kula betenaken. Sedaya kula sami kula mboten banci dibanjilaken. Inggih. Nuwun sewu Kakang Duna. Pripun? Sampeyan ajeng usul napa malih? Nira sampeyan mestine ngerti kringkihanipun para Pandhawa. Ngerti? Kula wis matur Kakang Prabu Dirgana. Kula wis ngerti nek kringkihaning para Pandhawa niku pripun carane mateni kula ngerti. Kenapa sampeyan ora iso ngaturake? Nun sewu Dipate, Sengkuni dudu Durna dudu Sengkuni. Pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan mangke negara Astina, kula wonten Gasna menika pujangga. Ing arep kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak ing atase guru kok mentara nglorokake murid menika mboten wonten jamakipun. Mboten wonten jamakipun. Guru kok mentara cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe patine murid menika dereng wonten. Kerampanipun Dipate. Nuwun sewu. Sakniki hitungane mboten perkara guru njlongkrongke murid. Ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten negara Astina. Ing panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Sampeyan sumukti ngawi Nyakrawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan tau kate disumpah minangka dadi Nayaka Ngastina. Nate tegesipun sampeyan lahir batin bilani negara Astina. Lho, mesti kemawon. Kene menapa sampeyan ora kersa ngaturake bapatining para Pandhawa? Tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning Nayaka Ngastina. Mangke riyen. Nek perkara sumpah prasetyanipun ing Ngaraka iki pun Begawan Durna menika kula netepi Dipate. Ning nuwun sewu lho, menika mboten wonten gadecanipun kaliyan Nayaka. Jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa. Mila mbok sampeyan ngantos dipun campur aduk kudu pisah. Nayaka lan guru menika kedah pisah. Nayaka wonten negari Astina, nek nuwun sewu guru menika kula makan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Saniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Negara Astina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula Nayaka. Lah Nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun niki Naryasrana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina. Kudune sampeyan iso dadi pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine mrika teges sampeyan nglincapi kewajibane minangka dadi Nayaka. Ora lole-lole. Niki sampeyan kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampeyan kudu matur. Kalah. Lah berarti kalah aku ya. Iya Dipate nggih. Kula tak manut karo sampeyan. Nah, nek nonton tak bakal padang kanane. Sampeyan ora usah selak kanthi etok dadi guru. Sampeyan iku Nayaka teng negara Ngastina. Nek sampeyan ora gelem ngendikake kringkihaning para Pandhawa apa kelakon dijabel minangka dadi Nayaka, sampeyan ora diakoni Nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk negara Ngastina sampeyan ajeng mapan teng pundi? Ora mangwangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok Oke Dipate nggih. Nggih menawi kula mengaten kula ajeng ngaturake. Lah, nenten iki kula tak midatake ing Retela. Manrung
rungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit. Rungsek lan rumpil tegesipun kedapat dosrana ingkang saestu. Menika kedah nami petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput senjata tawa tegesipun dijangka cingkrakane ora kelakon, dijangka patine saya ora kelakon, malah luwih-luwih Pandhawa menika mesti kaning titah ketika sabar dijangka patine mesti malah entuk kanugrahan. Mau salangsul Pandhawa entuk kanugrahan mergo dijangka patine. Kira ngoten? Nggih. Nalika Pandhawa mangloroke teng Wonomarta, mangken babat Wonomarta, Bratasena, pamrih sampeyan dipangan karo berkasaan jin setan sing padha mangkane Wonomarta. Nek mergo saka Teguh timbul, mergo saka kapercayaning si Bratasena. Dheweke iso babat Wonomarta ora dipangan jin setan berkasaan, ning malah entuk negara Indraprasta. Nggih napa mboten? Nggih. Dek sampeyan ngombeni Bratasena. Nggih. Nalika Bratasena nom jinteman dia nang ngapusi mangombeni wujude waragan inum-inuman sing marai mendem Pratudara Bratasena ora eling mangceploke wonten ing sumur Jalatunda sumur upas pamrih sampeyan supaya mati monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambekan Bratasena mati mboten nek malah entuk Tirta Rasa Kunda sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda niku kekuwatane wuwuh 800 gajah monggo Werkudara nalika semanten iso entek 8 kendi. Tegese kekuatane Werkudara niku ana 800 gajah. Ora gajah. Lho kok ora ana 800. Niku nggih Kang. Nggih. Kula wis dingerteni dening karaya rame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saged dipun jangka pejahipun. Nggih Kang. Menawi jenengan Adimate harus kula anak Prabu Durjana menika pasrah ngobah saka lima. Kula menika ibaratipun pejahi para Pandhawa menika angel pijat wae kanthi suwe banyu sinaring. Kowe lah kok iso ngendika kaya ngono. Lho, mergo kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek penjawane pancen ora iso dipateni, nek mboko utawa lima bapak pisan dipateni menika mboten iso. Mergo limane Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan yang mboten saged dipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Limane Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan. Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling contoh tiyang ingkang badhe musyawarah. Panjenengan kula sedaya menika adil tumrapipun sinten kelawan terus kula sedaya menika kembar. Ya, benengke bae. Terus salajengipun nek Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu gendruwo. Ampun sembrono to. Mangke yen kula domke. Sing tunggu menika piyai loro. Inggih menika mustikaning jagat. Sunggal inggih menika Nalendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna Pranyata menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing ngarepani karo Nata Ndrawati? Angka loro. Inggih menika pun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya. Sabab wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadan derajate namung ngacepik wong loro saudan terus saurupan. Nanging Semar menika nuwun sewu. Menika pamong agung pamonge wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang keluputane. Menika ampuhe Semar wonten niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijaga patine mergo cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cetha nek jematane para Pandhawa kudu iso nyenengake utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Lha nuwun sewu. Nek nyirnake Ratu Ndrawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnake Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplik. Gampangipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur ketoke. Awas Semar niku kawula Semar niku Bathara. Nek nuwun sewu kula wis maturna. Nika titising Sang Hyang Bathara Wismaya. Nika yo angel dijangka patine. Umure Semar menika nuwun sewu wis mangabat-abat tekan sepene. Ajeg bae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis ming kaya ngono kuwi bae. Niku ampuhe Semar. Nggih.
Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Mergo Semar niku panjalmane dewa ugi. Mriko nuwun sewu, titah ning setengah dewa, setengah manungsa. Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula lak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara materi Semar menika pripun? Nah, nek sampeyan takon kaya kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula yo wangsulan tenanan. Pripun carane? Terus saya mudhe patene sampeyan mang takon piye to carane materi Semar? Mbok modal. Saya suruh mboten ngertos pripun carane materi Semar. Semar menika dijangka materi cara piye? Semar dimingi-mingi Raja Brana, Brana Picis. Semar menika ora surang karo Raja Brana. Semar dimingi derajat pangkat negara Mestina, tumrap tekan Sula dipateni. Semar menika mboten bereng kaliyan derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane? Ora bereng karo Brododonyo, ora bereng karo derajat pangkat. Mulai ngapusi Semar niku wis teng kahanatan. Ngoten nggih Kakang kula. Nggih. Lah terus pripun iki kok mengandhet tekan sementen. Mateni Semar niku carane pripun? Mandhet riye, mandhet riye. Kali mikir. Oh. Magi mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe Joko materi Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati malah Kurawa bakal kewiangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampeyan pripun, Pak? Nggih, nek miturut kula Semar diboyo teng pundi terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampeyan kok ajeng materi Semar itu sudah dibedhek karo Semar. Oh, pakai sentuni tekan kene karo materi aku, Bodar. Kowe ngapusi karo aku, apa kok boyo melas kok pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis ewuan pokoke. Terus apike nek cara sampeyan? Nek cara kula nek manut kula, dimengke mawon, sonek ora mati dhewe. Sampeyan niku didemi. Ah, Semar niku mboten iso mendem. Mendem. Nembangi kaping gunung. Terus carane kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk Semare. Sing Semare sapa? Aja dijujuk Esmayane. Oh. Aja ditutup. Dijujuk. Arang ya wis kuwone wis wiwit celak. Mula sadar diri. Tuhan jinjiran. Iya. Kula mboten sampeyan riko-riko riyen. Niki dilembuksit materi Semar. Ngaten ya, Pak. Carane materi Semar niku kudu dilelonggo atine. Dilelonggo carane digawe ngenes atine. Digawe ngenes carane upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Sing ditresnani Semar sapa? Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun bejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba kowe ngrasake lara. Lara ati niku umuri lara napa kemawon. Nek wis lara ati, tumrih saya ringkih. Semar mati niku ya ora teksek lho. Kudu ngenteni, mergo niku dilelonggo atine. Oh, carane anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong dipateni. Sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa nek perang karo Petruk kuwi mesti kalah. Kok mateni Gareng Petruk Bagong. Wong telu nika isih bereng dateng kadonyan, isih bereng dateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh. Gareng dicak nang negara Mestina, diwenehi dhuwit sak peti. Gaweke omah, goleke bojo sing ayu. Mengko wis Gareng leno pateni. Oh, ngoten. Ning Gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandhan-kandhan kali Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kali anak-anake niku teng Gareng paling akeh. Lupute Gareng Petruk. Nggih. Kurawa nek perang karo Petruk kuwi kalah kok. Dimingi-mingi dhuwit Raja Brana. Petruk nek gelem dhuwit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya wis tau tate dadi ratu. Dadi ora tau kok ora bakal Petruk bareng kali Raja Brana. Ah,
sing pungkasan mriku sing kudu dipateni Bagong. Bagong dipateni mriku kathah sing padha sedih. Oh, ngoten nggih. Mergo kae terus seneng kali Bagong. Mula Bagong dipateni. Lah nek Bagong niku bocah ndugal kok arisan seorang nganggo petung. Ning kira-kira sapa sing saguh mateni para kawan Bagong supaya Semar susah. Sawise Semar susah, monggo tumrap Semar lara, sawise lara tekaning pati terus gampang mateni para Pandhawa. Nah, perkara mateni Bagong mriku nuwun sewu kula lepas tangan. Kula mboten tumut-tumut, kula namung nudahaken caranipun nggih mawon. Sinten yang badhe lumandang karya? Mbok menawi Senopati Negari Stima, anak Prabu Karna basusul ingkang saged mejahi dhateng pun Bagong. Nuwun sewu Bapak. Mboten ketang sekedhik kula menika ora tau nate dipun mong kaliyan Bagong, dipun kudang kaliyan Bagong. Mila menawi kula kedah, nyumurupi pun saking maros saking dadanipun para kawan Bagong, kula nuwun pangapunten. Dinten menika kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan, kula namung netepi dhateng pandhanipun Nyai Prabu Duryudana supados kadhawuhan sowan ewadene wonten pakaryan. Kula nuwun pangapunten dinten samangke kula mboten nampi pakaryan menapa-menapa. Aduh. Pripun dipake? Nggih monggo pripun dipun aturaken anak Prabu Duryudana kemawon sinten ingkang kapatah supados damel srana pejahipun para kawan. Terus pundi nggih Durna wonten jamu gandeng Bapak Durna ingkang saged ngendikaken kasembadaran botenipun inggih saking Bapak Durna. Terus sipun sengandika Bapak Durna kedah damel srana pejahipun para kawan. Mesti arep masuk angin badan dipacung badan makaten dari anak Prabu Duryudana nggih kasihan makaten iya kula sagahi menawi ngantos samangke gagal tentu karya kula pindahaken ing paduka sampeyan dhateng Bapa Sukalima. Oh sampun sinengga kula menika arep batin anggenipun jejekaken kalih dan paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sikra-sikra yang permana kanca Sikra lagi nawang sesongko Nalin trombek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurjo kula reka kiri Lo nanggono magawe gelari rawang-wang Dinten materi pasewana guna kaya Ngastina nalika semanten sampeyan dawuhan panjenenganipun Brahma ing Sukalima Pandhita Durna. Nadyan kathah ingkang samya anglimbang-limbang jroning warbaya, apa isa Sang Begawan Durna mejahi sangga para Panakawan. Parandene mangke dhateng wonten ingkang karya sing pangandikan sedaya mung kendel. Dhateng mubah, dhateng musik. Nadyan manindring Sri Prabu Duryudana ugi dhateng mubah, dhateng musik. Mula gawe kanyutna padukan ujar ganti wadu Jarawarsa. Minangka durung abang dulur mandi dasaring perkara kasaru geger njaba piyak ngarsa kaping mulya sing barbonamu apa to kang dadi darurane ora lumantar rorange Gajah Mada saka Wandilan kejawi namung sowanipun Satya ing Jodipati ing nunggul kawan Raden Harya Werkudara karya kadya kang samya mulat Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra
kanggem ayo denceng-dencengan jagat diobatur wan wonten dawuh nggih boten pamrih menika kadang kula Jodiwati pun para putra ingkang sowan wonten migatos menapa ingkang rayi sowan tumuli katimbalana nggih pamanungga ingkang langkung merayogi kawula mengestaken dawuh kadangipun Kakang Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara sarawing jadi padha kanthi harjo sowaning Dimas nunggul pawenangan Praja Ngastina Yayi Duryudana kakangku selamat tekaku aku aturake basaku katuro iya Yayi tak tumpuk ora iwat pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadiake jimat Sembuni bapakku aku ngaturake sembahku katuro inggih kula nampi karya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing kematian dipun sekecaken anggenipun lenggah anggil Praputra kaya wis ora kepenak prapaku Durna bapakku aku ngaturake sembahku katuro Durna bapakku Werkudara nggih bocah bagus anakku wong gagah anakku wong jronek anakku wong sentosa Werkudara katampa kowe ngabekti karo wong tuwa ya nanjoli ya nggih yo pangestune Bapak Tampanana ya Werkudara yo ndak gegem dadiake jimat syukur sapa ngerekake sowan ning negara Ngastina aku ngijin wae cakendel kowe panjenengan lungane dibilang tau gawa kanca dhewe saiki ya yo pancen ngono ora biaya Durna bapakku yo ayo kan nulung yo ya Werkudara wis kurang kepenak piye banyu suci Perwitasari isih to nggih isih syukur aja mbok kaneke sapa-sapa ya Werkudara mergo kuwi ngelmu kasampurnan ngelmu jatine urip manjing suruping surya ya pancen mangkono aja saben wong tok penehi banyumu banyu Perwitasari saben wong tok tetes engko nang kowe repot dhewe Werkudara iya kaya aku iki lho tendekan kaya ngene tendekan apa banyu suci Perwitasari Dimas kadangipun Kakang padha raja sapratamu karena kakangku salah buktiku katuro tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadiake jimat Werkudara sawise satata nggon lenggah Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngasane nggon Kakang Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu nggonku sowan ning negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku nanging pancen aku mung mergo kepengin sowan karo guruku Bapa Durna ana ing Sukalima nanging kandheng aku jujuk ing Sukalima tinemune suwung tumuli akeh santri kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samangku mapan negara Ngastina kader ngarasaku ketemu karo wong tuaku Durna tumuli aku sumusul oleh negara Ngastina wikatine apa Yai monggo pengen ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan jaluk palilahmu aku pengen saged jago karo Durna bapakku yen wis rampung ana ing tak takokake tumuli dina samengko wektu lan Purbawarsita kundurake marang Duryudana kakangku Durna mana dawuh nggih kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng Kalistina getah kaliyan Bapa Durna lho kowe butuh karo aku to Werkudara wah iya ya lho aja mungkin ora dimarangake kula dimajengake kula sowan
ngungkuraken dhateng paduka anak Prabu kula suwanggaken Bapa Durna panaringan lumacaring ratri linenggak janggane kapisanan aneng prang Bratayuda selalu kimpul manyar-manyar juk ning dungkul wana dadi alas-alas diwana aduh Dara Durna bapak bumi ana apa nggih ana apa ya kok nganti ngarep temen dene kowe suwan kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna pokoke kula pitunganku wis ana tahunan kok ora suwan ning Sukalima ora kaya dene kowe butuh aku ngemu ning Begawan Durna ngemu apa-apa to jaluk ngemu guna kasantikan ngemu pengasihan asmara ndara asmara tantra kabeh mbok cukup entek tumuli sawise kowe entek ngemu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan ing kepungkasan kowe njaluk banyu suci Perintosari tak paringi bubar kowe ora nate sowan ning Sukalima tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna kowe butuh apa Werkudara butuh surapan nah kertas iso sasi dadi duit aku bisa apa kowe butuh aji supaya iso keterima uripmu dudu sing tak butuhake tumrap Werkudara keterima karo ora perkara menungsane sing menehi nanging mergo nggonku marembah marang panguwasane Gusti bener lha bener apa sing tak butuhake aku butuh takon karo Durna bapakku lho takon apa Werkudara takon apa takon babagan ilmu sastra cetha tanpa tulis monggo aku bakal maca sastra cetha tanpa tulis kuwi ana Werkudara kuwi yo ilmu sing dhuwur ilmu sing pancen ora ana kandhinge dudu kuwi lha ora apa Puntadewa kakangku dina iki sedhi lho sedhi apa mergo wis watara ana 3 sasi iki bojone Puntadewa kakangku Mbak Yudropati ilang. Kok saya? Prameswari negara Ngamarta Dewa Yudropati ilang. Ya pancen bener mangkono. Lah apa ora ngrawuhake para Brahmana winasih sewa Subata nyangkara nipuna. Supaya goleki menyang endi dununge Dewa Yudropati. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate pendhita sing kondang monyor-monyor ya kuwi Bapa Begawan Durna kula sowanku aku pengen takon karo kowe takon bab apa Waradropati Mbak Yu kuwi menyang endi yen kowe iso ngandhake tak anggap kowe guruku tenan yen ora iso ngandhake wah aku isin duwe guru kaya kowe ning kantos malu kimbol manyar-manyar juk ning dungkul wana dadi asrah dadi wana Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara iki ora bab sing bae-bae nek iki nyambet marang karajane anak Prabu Puntadewa merga ngene saka paningalipun bapakmu ing Sukalima paningal batinku wis gawang-gawang ana padane netra nek nganti Waradropati ora ketemu ora nganti gantrang wektu setahun kakangmu Puntadewa bakal tilar donya nggih wah ojo medhek-dheki atiku ora kuwi tenan aku ora gawe-gawe kakangmu Puntadewa bakal sedo mergo kelangan garwane sing ditekani ya kuwi Waradropati mula wektu dina iki kudu digoleki kula kowe kandha Pak Yu golek ndi tak golekane Werkudara nggih aku njaluk wektu ora kita ngelung-elung kedheping netra aku tak nglakoni semedi sedhela ya nggih wah nglakoni semedi ya menyang endi papanmu ngono bakal semedi ora tekan kono-kono ning kene wae Durna kuwi sak ciptane dadi sak sedyane ana sing tak karepake iso kasembadan mergo aku pendhita ora mbiyen-mbiyen iya kudu pendhita mung ceprete iya mula aku semedi nang dhewe mesti kelakon menyang aku wah kaki semedi yo tunggune sawetara Werkudara ora usah ditunggu ning ruang tunggu ning kene wae Werkudara iya tunggune terus kedhepe metro ora nganti aku iso ngandhake Mbak Yumu Waradropati menyang ndi
kang sangar mangoring sukma sinopmaya sinopmaya winayu wingasepi Medi kok rapale kok cuma ngawur-ngawuran ana rapal kok atidut bae kadang donga pun rampung napa dereng lole marko tala anakku ger anakku yang bagus ger bener kowe panjenengan kowe iki wong mas kita panjenengan iki wong pinter panjenengan iki wong nyantet nang gaitane yo kowe duwe ngono yen kowe takon karo bapakmu Begawan Dono iki mau aku wis semedi durung nganti sopnaku tekan ning alaman karo ane dalan wis dicekak karo para sira diwane telu widodari loro widodari sing siji wis keler-keler ya ora widodari kok keler-keler widodari sana-sana dhewe nggih boten kanggo melu nggih dewa mau mene sasmita karo aku Werkudara yo wis tak apa sasmita mau kanthi terwaca yo bayumu Waradropati isih urip ora tekani mati nek jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran ingkang dumana sik ana paningalku donalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mongko kebak utawa adus getih wah gambaraning kawula cilik ingkang padha blasah adus getih tegese piye tegese pancen ketemune mbakmu Waradropati iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik pandene kudu gawe tumbal kowe Werkudara Kondo pirang wong sing tak pateni dinimbangane aku kelangan karo bareng kakangku ora ono setahun wis bakal tekaning pati Allah aku sagu gawe banten kawula dadi sarana barine bayuku Waradropati kowe sagu ya sagu lahir batin ora ngapusi ora wis tau ngerti Werkudara lincah apa sing tak ucapake tak kira sajroning uripku aku ora tau ngesewu ucapku dhewe bagus pandene gumana mosih ana paring aku nalika sekolah kasawan kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkem ning jembar cangkeme jembar matane kaya ndok ceplokan sapa ngandakno ya Werkudara kowe aja kaget gumana ning gambaran sing kaya semua diparingke dewa marang aku ya kowe sing kudu dadi banten waton negara Nganata ditumbali nyawane abdimu Bagong kowe ketemu karo Waradropati Werkudara Cuma perpat kowe nonton ciput pucat piye apa ora kowe rada ora gelem mateni Bagong nopo itu Bagong iku ana kawanku aku tau dadi kula wenthah karo Bagong wiwit jagang nganti caprang wiwit puncuk nganti gelung aku ora iso nglakoni ya wis ora apa-apa wong kabeh mau pilihan kowe iso nglakoni apa ora nek kowe iso nglakoni bayumu bali nek kowe ora iso nglakoni ya ora dadi ngopo ora dadi ngopo tegese bayumu Waradropati ora bakal bali lan kowe nekake patine kakangmu dhewe nalika Ngamarta Prabu Puntadewa ngono ta kowe wah aku ora bakal membawa nyawangku handane punarpane kakangku bareng Puntadewa nek kowe ora mentolo kowe mangkat to Bagong pateni nek Bagong kok pateni dadi tumbal negara Ngamarta ora esuk ora sore esuk Bagong kok pateni sore Prabu Dewi Waradropati bakal kundur
Sore bakal ngepateni, esok Wardropati bakal mundur. Nek nganti murucut omongane bapakmu bakalan durna. Kowe aja ngaku wong tuwa karo bakalan durna. Wah, dipetung, aja nganti klerekan. Aku ora mau jojohi barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Abot ndi? Apa kowe abot Bagong, apa kowe abot anak Prabu Kutadewa? Wis ngono kae. Nek ora kuat pateni Bagong ya wis ora apa-apa. Bayu ora bali, anak Prabu Kutadewa bakal mati sadurunge setahun iki. Nek aku tegel mateni Bagong, Bayumu bakal bali Pandhawa jangkep 5 cacahe ora ana ingkang cicir, ora ana ingkang gocang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darma Kusuma tetep sumandhe karo Dewa Wardropati. Wis sing wae tungane. Duryudana piye, Yai? Yen prapun Kakang abot sedulur timbane batur. Batur isih akeh. Yen perlu monggo Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang ndunggal warisan wong sak kepenake dhewe kok diman menawi cara kula mboten madhok. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, karno kakangmu piye? Werkudara. Nggih. Sing nalar. Tegese piye? Ya pun kakang bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener rupa. Kabeh iki bakal mbok lakoni kudu wae petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung, tuna lan bathine. Aja kesuruh nentokake swiji-wiji yen tunane kok bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa kakon sapa-sapa. Sing arep mandhangi kowe kok dadak takon kono-kono. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adet-adet. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki oke sing padha ngendoni awak Werkudara. Nanti lho Bagong wis tau karo kowe ngono iki. Werkudara, kowe kudu eleng, kudu digelar digulung padake Werkudara gedulenan gelar kloso. Yo mangkat to, Bagong dipateni nek ora, kowe tegel karo sedulur. Wah, Bagong karo sedulur. Sumorante, Kipate. Pripun? Sampeyan percaya mboten kali kadudayan kula? Nggih. Wong lagi kepengin wong dewane, sak ciptane dadi, sak sedyane ana. Nggih. Werkudara lak kok teko negara Astina dadi jalaran. Anak Prabu Durna lakon penjangkane gawe senane para Pandhawa. Niki wae nek cara kula kok malah kula duwe petungan liya. Petungan sampeyan pripun? Mumpung Werkudara tekan Astina, ketapke Kurawa
Werkudara dikeroyok krocok gaman. Kula tak takon Werkudara niku musuh Kurawa niku Kurawa satu Werkudara ijen niku sampuki modal kabeh. Kok sampeyan ndek penemu kok senengane ngerasake wong to Pak. Mesake Kurawa lho, pendak-pendak Dedar Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak Dedar Ngastina kon gawe cindrakane wong. Mbok Kurawa niku beda salat. Beda rumangsa niku minjak elek minjak dosa. Nggih. Kula niku ngerti tok sumber niku sampean. Pun sampean mboten kawel melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok ada dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, Werkudara badane kepak. Mboten sak dipateni. Nggih, nggih. Pun dijarke mawon. Iki dadi srana Pandhawa tenganing pati. Nggih. Bagong pateni karo Werkudara. Bagong ora bakal sirah. Bagong rene yo. Terus didaknya plotok. Bagong cotot mati. Petro karo Bagong mati sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petro lara. Terus saya kuru. Petro mati. Gareng layat. Bar layat lara. Niku kronologisnya ngoten niku. Urut-urutan mungkin ngoten niku. Oh, ngoten. Nggih. Terus gareng lara. Petro pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng pun mungkin gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebres agak angin. Gareng mati. Oh, ngoten. Nggih. Terus Semar layak. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe Gareng niku mboten wonten cagak listrik. Ya wet. Oh, nggih. Semar sedih, Semar lara. Semar tekane mati. Semar mati Pandhawa sedih. Lho, matane Pandhawa angger pijet wae nganti suwe banyu sinaring. Tes. Nggih. Rumangsa kula kok wit gedang kok pakel. Teng pundi niku? Lho kok teng pundi? Omong gampang lakoni angel. Niku mengke kok ketoke jalure mboten wonten niku. Lho, sampeyan liwat pundi? Jalure lakon niku mboten kaya ngoten niku. Nggih. Memang becik mawon. Pun niku. Puntradewa weruh ana kawan mati gawe terus meloker oleh dadi ratu. Lengser ke prabon dasare kelangan bojo. Wong kelangan bojo ki ngerkasa. Ngerkasa Dropadi ora mulih. Puntradewa kelangan Semar. Lara ping pindho atine Puntradewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, kelangan ha. Lah iso ngomong apa? Kowe dituthuk-tuthuke pager karo Sing dituthukake pager niku napa? Mangkel itu lho Pak. Oh, nggih. Puntradewa terus mati. Puntradewa mati Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang diberkati penyakit. Puntradewa terus Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku kan wonten gambaran pikiran kula. Werkudara kena beri-beri. Ora iso mlaku, gedabel. Sikile gedine ra sama-sama. Werkudara mati. Werkudara mati Janaka sedih. Janaka lara. Lho, modal ora. Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, kok iso dipecek? Janaka iki ora bojone akeh. Penyakite iso dipecek. Ayo ngking. Janaka mati modal ora ono sing gelem nambani Janaka. Janaka tekane pati. Janaka tekane mati kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Sampun geseng wonten ing negari Ngastina mboten wonten ing Ganggu Tamel. Lho, napa mboten moncer? Narendra turun temurun putra wayah dados Narendra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Panakawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina Malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina kremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima digumpeng urep kremyes. Ribut.
niku perang napa-napa kok mung perang. Aku perang ta. Napa mboten atur. Pun sampeyan rasa mikir sing ora-ora. Rasa mikir sing ora-ora, butuhe mondok tekan Pati. Butuno. Pun menapa ken? Menapa Werkudara mejahi Bagong menika mangke badhe kasempatan. Miturut paninganipun Ibu Bapak Sukalima, dinangan paninga kula balik. Ing sampun ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe pun poteng dening Werkudara. Nggih. Nah, ngaten matur sembah nuwun rantamanipun Werkudara menapa iki badhe kasempatan mekaten. Monggo tak dipun titeni. Bagong, Petro, Gareng, Semar, Pandhawa sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergone iso ngaturake napa sing kula ngerti. Nggih. Kakang Prabu Karno. Wonten dawuh ya. Purangipun Kakang Prabu Karno babagan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ingkang tasih alit-alit menika. Namanipun Menapa menika? Awan menika? paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok kinso bung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore monggo. Sampun Prabu mulai bali tados kula semanggaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi piyambakipun para sepuh. Ing sampeyan jenenge lenggah. Menika mangke badhe murucut sedayanipun malah saking paninganipun ingkang Eropa nyawangga. Kurawa badhe kewirangan. Werkudara kados pundi? Pemangke menika benten-benten. Anak Prabu Karno garek mangga Semarang sipun kaget dipun pangkaken. Nek kula gadhe pemangke dalu menika Pandhawa sirna. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun monggo samrika kunjungan dateng kemawon. Mangke mindak saya kathah ingkang gadhahi pemangke, malah panjenengan saya mboten pitados kaliyan pemangke kula. Bapak Daryo. Wonten ta. Budana kang padha sipuk wis ta sing ngomong iku ngono wae. Sing ngomong dikon men Prabu Duryudana wae. Menceng-aceng Adipati. Nggih. Budana aku to sepo ingsun putra Datun. Ingsun ya iya. Ya. Nyestaken dawuh pamit madal pasilan. Ngatus ana sampun kados lari-lari Paman Daryo Seguni. Purna dadi marang kilat. Sangura sundul Datun slok saking gambaran ora ngapit gambaran tadi. Kadiraken sanggaran Purban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngambil pacarane Keprabun. Kawis tengah saking Manggolo tindak Nyosri Narata. Lamun katinong saking Manggolo kaya tansah reruntungan tindak Nyosri Narata wae.